Assalamualaikum. Siapa tak ya? Sore-sore kan nodok-nodok ini ha? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo Mas. Wis nang omah Pak, prige iki tak lur ket moro ketemu ke. Ya prige ya barang ya gak luru butuhan ya. Oh kayak ngono ta? Ya wis mayo siki gari mlebune jekong den ora patus seneng lawang yo bae. Prige Pak, wis ana sih? Ki suwayahe jatuh tempo ke. Ngapura Mas, pancen jan urung ana pancen sabar lah. Prige sih Pak, anak orang kudu anak iki wong jatuh tempo Mas dina iki kudu banget Mas. Ya Mas, njaluk ngapura banget ya. Iki ya pancen prige ya payen urung oleh temenan iki njaluk waktu ya seminggu maning lah. Insyaallah wis ana. Ya wis ora apa-apa, tak wae waktu seminggu rana umeh tak junjung oke. Aja junjung ya Mas, sing sabar. Ya wis jangan bayar Pak. Seminggu pokoknya geleng-gelengnya tak parendingin. Assalamualaikum. Iki anakmu bapak sing wis gedhe nanging isih kaya ngene. Iki anakmu ibu sing wis dimong nanging durung dadi wong banget. Rasane atiku susah kahananmu ning ora iso bantu. Pandongamu sing gedhe sing tak karepake aku bakal usaha mulyane keluarga bapak ibu tenang wae Gusti banget kasih muga mulya uripe bisa tutup momong anak putune. Bapak ibu matur nuwun pandongamu sing tak suwun. Bapak ibu nyuwun ngapunten anakmu tasih mekaten. Pandongamu sing gedhe sing tak karepake aku bakal usaha gawe mulyane keluarga bapak ibu tenang wae Gusti banget asih muga mulya uripe bisa tutup momong anak putune. Pandongamu sing gedhe sing tak karepake aku bakal usaha gawe mulyane keluarga bapak ibu tenang wae Gusti banget asih muga mulya uripe bisa tutup momong anak putune sing
iki Pak, iki wis minggu, wis ana urung maneh. Ngapura ya Mas. Ora liya ya nyong wis ngebel karo si Kliwon. Tapi mbroh Kliwon iki idahe mungkon iki kapan kali gak beli mungkon. Ngapura sih ngapura Pak, tapi iki nek jenenge tempo ya kudu tempo, nek sik ora mati jonjong wae. Apa ya? Alhamdulillah, Kliwon beli ya Won. Walah, jantak angen-angen banget. Ditagih utang ya nyong duwe kerugian karo Mas ini ngebel deke ora ngonjol. Alhamdulillah deke beli. Ya ini iya ini. Jul. Deke oleh rezeki pura. Alhamdulillah ana Pak, tenang wae Pak. Kae alhamdulillah deke oleh meh bae umahe gak jonjong karo ki si Mas. Ki wis ana duite Mas. Ning ya getung disen cok balangan. Iya Pak, tak tampan ya Pak. Kita ditonang omah bae Pak ya. Engko nek mansen nama kurang tak beri rene maneh Pak ya. Matur nuwun Pak ya. Terus iki ya Pak, njaluk ngapurane lho iki kecandel Pak, ora sengaja iki Pak kecandel. Tapi ya ngapurane barang iki entek malah isine ya. Ngapurane lho Pak ya. Ngapurane lho ya. Bareng dingin ya Pak. Alhamdulillah Won. Sida tayeng nyerutang embane ora deke ora beli jan kapan ditangkat temenan. Wis matur nuwun banget ya Won. Wis dadi kewajibane nyong Pak. Pandanganmu sing gedhe sing tak karepake